Wong piye? Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka siratal mustaqim siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu Asy-Syaikh Muhammad ibnu Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal. Ini masih masalah sunnah sedaya niki. Wa sunnatulan utawi salat sunnah fi tatawwu'il laili ing dalem salat sunnah wengi wan nahari lan rino yo. Iku ayu salima yen to salam sapa wong mingkul li rakaataini saking saben-saben rong rakaat. Saben-saben rong rakaat. Jadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Umume ngoten, baik siang maupun malam. Fa in sallama min kulli rakaatin, moko lamun salam sapa wong saking salate niku maksude. Min kulli rakaatin saking saben-saben rakaat rakaat salam, rakaat salam. Jaza mongko wenang apa salam saking saben-saben rakaat inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Wa qala Abu Hanifah lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah rada angelan masalah sunnah niki. Laya juzu mboten menang apa salam saking saben-saben rakaat. Karepmu. Wa qala lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah fi sholatil laili tentang salat sunah malam. Ngendikane insya Allah muno karep sapa wong sing salat iku arep salat salam mongko salat sapa wong rakaat ini 2 rakaat. Au arba'an utawa sekawan. Au sitan utawa 6 rakaat. Au samania utawa 8 rakaat. Samanin jane macane iki. Utawa 8 rakaat. Aku keliru rek. Au samani rakaatin. Nah ngoten. Au samani rakaatin atau 8 rakaat bitaslimatin wahidatin kelawan sak salaman. Iku angsal ngoten. Loh, situk Mas, enggak oleh Mas. Sing gak oleh iku sarakaat salam. Sarakaat salam. Soale piye terus? Lah ngene niku niki di luar witir kamu. 3 gak siji. Nggih, 3 nek Imam Abu Hanifah langsung 3. Nek Syafi'i kan tetep 2 tambahi 1 ngoten. Sakjane Abu Hanifah. Lah niki loro-loro. Ngoten 2, 4, 6, 8. Genep kabeh. Faslun utawi iki satu fasal. Keliru yo. Yusal mabin nahari dan teng nek siang lan di siang hari. Yusallimu salat sapa wong. Yusallimu ngucap salam sapa wong mingkuli arba'in saking saben-saben 4 rakaat. Sami kali sing kala wingi niku. Dadi nek Abu Hanifah 4 rakaat salam. Sadurunge zuhur, qobliyah, ba'diyah. 4 niku. Ndak cocok iki diterapne anu iki. Sepuntene kang kathah nggih. Angel. Derek kula lek babagan iki Repot. Kudu kula setunggal mawon. Nggih. Faslun utawi iki satu fasal. Wa aqallul witri lan utawi minimale salat witir niku rakaatun satunggal rakaat. Senajan makruh. Terus Imam Syafi'i tapi sak rakaat wa aktaru lan utawi paling akeh salat witir iku ihda asyarata rakaatan 11 rakaat. Wa adnal kamali utawi minimale sampurnane witir iku 3 rakaatin 3 rakaat inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Iki sak rakaat witir kena. Sekalipun Syafi'iyahnya itu ngendikane makruh ngoten. Wa qala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah al witru tawi salat witir niku 3 rakaatin 3 rakaat bitaslimatin wahidatin kelawan sak salaman.
la yuzadu ora den tambahi alaiha apa ing atase 3 rakaat wala yung kosulan boten dipun kurangi minha apa saking 3 rakaat ndak dikurangi ndak ditambahi 3 rakaat til kakeh abot Enak. Waqala lan ngendika Malikun sapa Imam Malik niki meh padha karo Imam Syafi'i. Tapi ana rinciane. Imam Syafi'i kan rakaatun witir sudah. Bisa disebut witir. Tapi nek niki al witru terus Imam Malik waqala ngendika Malikun sapa Imam Malik al witru utawi salat witir rakaatun niku sak rakaat enten sifate tapi enten gambarane. Qablaha ingkang saiku sadurunge rakaatun syaf'un utawi 2 rakaat genep. Syaf'un niku genep. Berarti loro, minime genep niku loro. Munfasilun ingkang pisah anha saking niku rakaatun. Ngoten. Dadi sak rakaat witir iku tapi sadurunge iku kudu didhisiki kelawan 2 rakaat baru mantun ngoten sak rakaat. Yo ngomong 3 ngono ae. Tak salat apa wae tapi yo. Hah? Salat apa wae. Apa wae iso? Berarti isa. Mosok 2 rakaat iso. Petang rakaat genep. Tak rakaat genep. Loro Mas, sak 4 Mas. Lah isa kan papat to? Heeh. Kan genep lah. Yo. Lah iya, tambah mikir siji. Pak, pas Pak. Lah, Iya. iki genep lho. Tapi iku isak jenenge Mas, kan duduk witir Mas. Kan genep. Iya genep te. Lah. Genep iki. Sing diniati Petku genep lek musuh ngene iki. sing diniati witir Mas. Nek apa jenenge nek salat wajib ya salat wajib ngono. Walahat dalan ora ana batesan. Lah niki iku maujud 5 mak kadhe barang qabla ingkang tetep sadurunge rakaatun minasyafi saking genep. Berarti pira-pira tapi aja isa ngono. Pira-pira wis 20 rakaat kuno-kuno ndak masalah. Sementing diakhiri kelawan ganjil siji niku. Tapi niate witir tetep. Wa aqallu lan utawi paling didike syaf'un, paling didike genep niku rakaatane niku 2 rakaat. Titik. Wa yaqra ulan maca sapa wong fil akhirati ing dalem rakaat sing terakhir minal witri saking salat witir maca suratal ikhlas teng surat ikhlas wal muawwidataini lan 2 surat Al-Falaq kali An-Nas inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan miturut Imam Syafi'i. Wa qala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah wa Ahmad lan Imam Ahmad. Ngendikane macane niku namung suratul Ikhlasi wahdaha. Tok. Surat Ikhlas tok pun. Soale ku witir tenan. Wa idza autaro lan arikalane salat witir sapa wong summa mongko nuli tahajjada salat tahajud sapa wong lam yuid mongko mboten ngulangi sapa wong hu teng salat witir mboten diulangi malih karena nek miturut napa fikih niku witir niku salat terakhir salat malam. Dadi nek ana salat sunnah di malam hari sing paling terakhir le dhewe niku salat witir. Alal asahhi ing atase kaul ingkang langkung sahih mim madzhabi Syafi'i saking madzhabipun Imam Syafi'i wa madzhabi Abi Hanifah lan madzhabipun Abi Hanifah. Wa qala Ahmad benten kalih Imam Ahmad. Wa qala lan ngendika Ahmad sapa Imam Ahmad yusyaffi'uhu enggak nggenepaken sapa wong sing salat hu teng niku salate utawa teng niku witire niku birokaatin kelawan sak rakaat tsumma mongko nuli yu'idu ngulangi utawa hu niku teng pundi tahajude nggih saged iki rada ruwet iki balik-balike kula mboten paham konsepe salat witir kali tahajud menurut imam-imam madhab niki. Lah genepakene birokaatin kelawan sak rakaat tsumma mongko nuli yu'idu ngulangi sapa wong hu teng witire. Dadi witire kudu tetep dideleh sing terakhir. Nek Imam Malik kalih sinten niki wau Imam Syafi'i kalih Imam Abu Hanifah mboten usah diulangi witire. Tapi nek Imam Ahmad diulangi dideleh sing terakhir. Ngoten betul. Kaya betul.
Ngono Mas. Nek ning kene kan salat tarawih maru witir kan dhuwur dhewe. Terus tahajud oleh apa ora oleh Imam Syafi'i. Maksudnya padha-padha sunah lho, mosok ora oleh. Cuman mesakne to. Iya. Heeh. Aku wis kadung witir Mas wis. Kak aku witire ngono wae, dipaksa. Piye? Ya gak penak arep balik. Oh, akhirnya pisan-pisan. Iya. Kan ngono. Akhirnya salat witir pisan nang masjid ya. Ya ora. Piye? Oh, gobleki. Paslun, Bon, niki kemawon mugi-mugi niki wacana niki dados wacana ingkang manfaati fid dunya wal akhirah. Faslun wallahu a'lam bissawab. Bismillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.